Uga Pandhawa tata Kadiwisaya Indriyaksa Astara Maruta Pawana Bana Marga Samiwana lan Manayang Ujeng-ujeng wis lanat potra jek-jek kang wong tiyang kula Dramaspati Raja Dewa ing Satri Mandheg. Ngendya masapa tenan takon ing aku ya linang ya Gus ngaku aja mati tanparan. No sira tumambuh marang aku arani mugi dalang kandha buwana balik sira ngaku buta beteng petangane kaya budi murang tata. Wadul mangsa kasane ditakoni durung Semar malah genti takon yo cira tambung mlaku muni saka kayuwangan dandang mangore keseting kutang lang Bathari Pramuni miwah yang Bathara Kolaran Yokala Gendir Benjali Yokala Gendir Benjali yo paling aku Gus yo sira panglakaran ku bidalan kandha bono ora mireng gobok ayo sumedhon tak takoni aku ayo aja takon aku ning Satramu anut kentek ing cipta tindak ing sugedheping netra bloko bali oleh batut rawan ngrata paripaksa apa ora ngerti gawar kenteng ndal buta pating jebobok dak sambaran dak sandung rambut betong cilik dak pakah suwe kok wanitane mlaku kang tak wedeni apa muka jedhe dhuwur kurang gedhe kula mengko kurang duran anjak bocah ing hadoko Kati suke Joko Mantra najan pinter munjur angit ora tak satrung guru marang Bathang Yaksa Ardawanika dasar yaksa kapara sanga gedhe mucik dhuwur cendhek kecewa manut kanjang kepakat kaya lobong ditak angin lha paing kawrang sang buta slendra mung Gus
Pati ora mati jendak belani di Herodo Satrio sapa kang wani mateni kang roangku Nosila tangguh marang aku aranku pidalang kondo bono balik sira ngaku Sedyaka pragabung kuli saka kayuangan dandang mangure kesetiwan Bathara Kala Akan mikethok-kethok pring aja mbok ing lempeng kang bengkong trajangen para maju mrin mangsa taun calono. Adoh torong jomo tedhek saucamir kundang ngriya betul kandamu.
Dikro kang kala tumingal pranjamut samya dalem lernadet wiloten koto Danyan kumangusan iti jagat Dewa Bathara asisaning Bathara jagat anakku Yonggir Jokomaya catus mati kula mentimbaling ngadawa Kanjeng Ibu Kanjeng Ibu amiji biswani pring putra kula pun Jokomaya iki mengkene Yonggir sira iku rening bocah nandang Sukerta ibu mun ya mung anak siji ku Yonggir Jokomaya catus mati akeh kudu rencanane akeh sambi kalane Yonggir yen ora diruwat dilangi mala Sukertamu Yonggir lajeng keparingipun Kanjeng Ibu kadosa pundi keng ibu yen tambang rawat ratu Jarimba bakul sinambi wara miapawarta pinandhunging karna Putu dina negara ing para carita Prabu Srima punggung bakal anakku pacara ruwatan Yonggir mula sira tak dawuh swana mrana karepen antuk pengayoman kan Sira Prabu Srima punggung karepen diruwat mala Sukertamu nuli boten langkung setelaken dawuh nanging sarate sira kudu adosa sirang jamas disaneng Tlaga Madirta kuwi sendang nirmala Tlaga Madirta kuwi sarate kanggo sirang jamas sira bakal nyuwun kan Srima punggung wingi menawi tela mengaten boten langkung setelaken dawuh kula nyuwun pamit ibu ya sing praeka ngati-ati Yonggir
pangungkung kanduan riman lereno tanpa kaner yen tang dosa mengko sang yatun oh iki bener pengendikane Kanjeng Ibu para sumawit menawa aku kadhan inen siram jamas ana ing Tlaga Madirda Kisang kena dinarani sendang nirmala Tlaga Madirda menawa ing kono bakal dalane bisa ilang mala Sukertaku akad ambyana satenging sendang iki ya Cokro reka kiri kenal prabota bangkalagar nalika samono Raden Jokomaya jatuh mati sikra siram jamas wonten ing sendang nirmala Tlaga Madirda dadak sakala jemedhul sawang Bathara ingkang kungkum wonten ing sendang sikra nyaut padaning Sang Jokomaya jatuh mati kiri-kiri kenal prabota pangkalager mamuwong samintalan lata yut sakat yut dewa atau asisani Bathara Jagat aku larem sarira kungkum wonten ing sendang karben Purata Bayu kuwi kono menungso kang gawe sapa iki sila tangguh para ngakwaran Jokomaya jatuh mati mburi sapa ing desa Medang kae aku putrane Buranda Sumawit kowe bocah saka Medang kae putrane Buranda Sumawit aran Jokomaya jatuh mati pancen kaparanata dekarep apa ngaru kae ngungkung komotor ing sendang Gemban gawe Kanjeng Ibu aku kenen siram jamas menawi sendang nirmala Tlaga Madirda karben bisa ilang mula Sukertaku yen kowe atusana sendang nirmala kowe kleru kudune atusana sendang pitu mapan ana ngendi sendang pitu sendang sing japit untu mapan ha iki lho kowe mlebu telakku dadi panganku yen ngono kuwi arep bathok karo aku iya sak budimu ayo bener memarik dandan kupat kamu butuh tampai rami ke tadah Ah!
jajanan Jokomoyo 100 mati tak ayam lebu bumbung tak tutup jebul bumbung wong wang metu kiwa lebu kiwa metu temen wae kurang ajar sapa sing kethok-kethok pring ngono bumbu wong wang ora padha dipecahi lan wong sisik-sisik pring sikile tripet sira kabeh lah iki mungsok parat golek dosa iki gedhe wong bola-bali wong iki ketok-ketok pring ana bumbu wong wang iku dipecahi sisikane disingkirke sing kiwa aja nganti nyripet sikiling bocah yen kena yo mbelani syukur badhe ana ndan petuk watu ndan disingkirke gen gedhe ganjarane para pucara-pucari sapa sing ketok-ketok pringono ora dipecah sisik pring ora disingkirke sudan rezekine sak tengane maning jajilanan rupane 100 mata oyak mlebu omah malang milar metu tutup peyong nyatasi gawe omah wis rampung ora diwene tutup peyong kowe sing longoh lan kok dinggono rarane bisa rezekine bisa mandhek mesti bakal amblas Irwangi golek rezeki golek sandamarina wong yo ora bisa semenden gawe omah wis rampung ora wene tutup yo. Kurang-kurang bedane sepatu ora jane ono angin diangkat tani nyambluk omahe. Hingga ono yo sarang ora bakal cekeni. Malange Jokomoyo mentas nabrak wong adan ditinggal lumut dane tabrak karo Jokomoyo. Kupusane karo gandang ambruk segone utah kabeh lah. Malang ne bubar mantah. Pipisan gunung jamu pipisan tugel. Kowe mengkono ya sapa wae wong sing adang sembrono ditinggal lunga nganti dandang ambruk janji diruwat tetep dadi panganku.